Oh, waduh. Oh, ah. Kyai Rajamala. Oh, waduh. Kok nganti kowe kalah piye to, Didi? Kowe iki calon patih Wirata musuh Balawa nganti mati iki piye? Ya. Ning aku isih kelingan Nadianto adhiku iki sedina mati kaping 1000. Lamun to den cemplungake Sendhang Watari yekti bakal bisa urip maneh. He, para jurit, Rajamala jegurke sendhang. Yo, jegurke sendhang. Maleker suarane gegirisi punarpane Sang Rajamala ingkang den gotong den cemplungake wonten medyaning Sendhang Watari. Sendhang ingkang dumadi saking ibune Rajamala nenggih Sendhang Watari bocah yaktine duwe daya kekuatan ingkang ngedap-ngedapi ingkang tansah mayungi kawilujenganing Sang Rajamala. Nadianto sedina mati kaping 1000 lamun to den cemplungake Sendhang yekti bali urip malah saya wuwuh kasantosane mijil Sang Rajamala saking madyaning Sendhang mangkono jumangkah ana madyaning Pabarata nyambari kaya kilap Sang Rajamala. Oh, wong-wong iki nyapa to. Ronde kedua.